Enggak, Pak. Dulu. Tanggung, Pak. Oh, nggih, dhewek. Ono gase bom barang iki lho. Ya, tak parkir. Stop. Wah, apot ya. Yang tolong, Pak. Paling kayak mereka mawan. Saya pun bantu, Pak. Ya, ngit. Ya, satu, dua. Perjuangan. Nestok ya, Daud. Tengah jeng sakit muter betul niku. Nggih. Sakit. Sakit betul dhuwur kan sakit. Oh nggih. Biasa. Biasa ya. Pada ngestok ke dawuh. Apa unden?
sip. Pas nih. Apa tenang. Ah. Ini nunggu apa sih? Tempatnya gimana? Iya pak. Good. Rahayu titah sagung dumadi. Cek. Rahayu info. Oh niku. Niku lho ngene iki. Niku rak enten jalan setapak. Jalan setapak. Gerumbulan. Gerumbulan niku rahayu. Niku niku rak enten pohon niku. Nggih. Iya ta? Tuke pun didamel niki Pak, napa jenenge segi 4 napa-napa. Niku omong anu. Asli nggih. Asli. Niku asli. Ini ya, sing ngetok lebih gede nggak mungkin wani masyarakat. Nggih. Ya, namun sak mampu nih. Nggih. Sak keparnge. Nggih. Nun sewu niki kali pun apa pak? Kali Patuk. Kali Patuk lah niko kok. Oh, niko kok onten kuning kuning niki air terjun apa? Niku peloso. Watu kemeloso. Nggih. Kados teng kali kuning. Nggih. Kula wingi nggih dugi mriku tembe penelitian. Oh. Kula anggap niku nek rumpute tesih lemu, Mas. Mboten nggih. Kula anggap kok malah rumpute penthek. Niku kilen suket di pendetin niku amarga medhake niku. Lewat niku wau. Kasumbatan Mas. Niku kan rahayu matur sumbatan. Saget. Niki nek saking puncak Merapi niku pinten kilometer Pak sang mriki? 3. Nah, nek 3,5. Nek sanjange anu Mas. Nggih, BMKG nggih PVM iki. Nek sanjange nggih, 1000. Nggih. Engkang mantul nggih Mas. Nggih. Niku dugi Klangon. Nggih. Puncak dugi Klangon. Nggih. 4 kilo. Nek Klangon sak dugi mriki pinten 100 meter, 500 meteran nggih paling nggih. Wonten sekilo mboten? Mboten nggih. Klangon dugi mriki. Nggih. Yen sekilo nggih mboten enten. 500-an meter nggih. Berarti dugi puncak sekitar 3,5 nggih. Nggih, pas banget nggih. Wah, tapi niki pas panci. Kala wingi pas hari kula sowan niku Senin, niku Merapi pas sonten mbuka sae sangat. Tapi pamce hari ini ngger engko neng kono paringi anyes kok. Berarti wow telas. Terus bareng kepanggil bapak. Nggih, niki gandeng bapak badhe wonten keperluan. Asma sinten Pak? Wow. Pak Saukir. Pak Saukir nggih. Kula saged nyuwun nomoripun Bapak. WA. Kula mboten ngagem HP. Dalemipun kalih warung-warung nika tang saged. Anu kalih warung-warung sebelah pundi? Tanglet taun sami ngertos nggih Pak Saukir nggih. Nggih, nek sing warung-warung niku merti nek kula jeneng kula Saukir ngoten. Nggih, daleme jenengan daleme sebelah pundi? Klangon. Klangonipun mboten saderenge minggah nika kalih napa? Teras Merapi? Minggah, Mas. Oh, minggah. Pokoke tanglet taun nggih sami ngertos nggih. Berarti kapan-kapan kula tak sowan teng daleme bapak nek pas mriki boleh. Nggih. Dan kemungkinan mangke seandainya kalau ngoten piyambak kula nggih ngajak temen gitu. Yang mangke kapan-kapan kula suwun bapak ingkang kula dereaken kali rencang mangke niki kula tak tenger ke piyambak tapi kapan meleh sebagai tanda terima kasih mangke iki pun kula napa nggih pun kula bedhek ke tempate nggih mergini nggih pun saged niki mangke rak pun anu to njenengan pun piyambak sampun samun saged saged to nggih saged saged Pak tapi kula kapan-kapan tak derek sowan insyaallah nggih matur suwun sanget. Ngaten iki rimawon, mangke kapan-kapan kula tak sowan. Nah, mangke nek kale sowan kale bapak ale rencang pengdaleme bapak mangke nek menawi mboten ngerepoti saged nemu yon aran-arahan. Keranten kula nggih kedawuhan tidak sih, tidak hanya siang, tapi malam juga didawi ke sini. Nah, mangke kemungkinan pas malam niku pas lo mangke kita ingkang suwun ingkang bimbing kula kale rencang bapak. Tapi mboten mengertos kapan pun nggih, tapi katosnya nggih secepatnya. Setidaknya di tahun 2024 ini. Kelanten panci kedahuan kula nggih kagem mitigasi bencana alam juga. Niki kan hubunganipun Keraton Merapi kali Megatrust kan juga tidak bisa dilepaskan nggih. Niki nggih, Merapi niku
kondisi gitu sih anu Mas. Siaga 3 nggih. Nggih, siaga saestu. Nggih, nggih ndonga. Nggih. Dadi warga kene kula niku nggih anu Mas. Nggih. Pancen nggih. Nggih. Ngati-ati yen enten nase dipinuwun niku nggih aman. Amin ya rabbal alamin rahayu. Nggih, wilujengan. Gampangane niku enten napa to napa niku nggih sing penting dihindari. Nggih, amin nggih. Dipun paringi selamat. Nggih. Nggih, matur suwun, Pak. Nggih. Kalau nggih, matur nuwun. Kapan-kapan tak sowan mangke. Nggih. Matur suwun sangat kula tak. Nggih. Nggih, nderekaken nggih, Pak, nggih. Lho, badhe kalih mundut rumput malih tasih. Nggih. Nggih. Matur sembah nuwun. Suwun kula tak. Adaptasi riyen sekedap teng mriki. Dan niki mergi niki kok tesih terus dugi pundi niki, Pak? Jalan iki amugut. Mugut niku napa, Pak? Garis. Oh. Oh, nggih motor dugi saged dugi minggah. Nggih mung sekitar iki niki. Nggih angel. Oh, mentoke pundi niki, Pak? Niku. Nggih, dalan iki. Dalan niku mengke niki munggah sithik mangke nggih. Belok kanan. Niku pun mentok nggih. Berarti selok kemlosone lha niki kula tak mangke tak tirakat kalih nyuwun menapa kula nuwun kalih ingkang jagi mriki. Matur sembah nuwun sanget nderekaken nggih Pak nggih. Nggih, kapan-kapan tak nderek sowan iki. Berkah-berkah. Matur sembah nuwun rahayu rahayu sami pinanggi. Alhamdulillah. Luar biasa ini informasi yang dahsyat sekali dari beliau. Dan saya dapat karunia anugerahan tadi sempat montor. Oh ini dia Watu Kemloso. Rahayu Tita Sago. Rahayu.